kurung pian ya temon ya. Wah, muring-muring ora riayan karo aku. Assalamualaikum. Mon. Mon. Waalaikumsalam. Loh, Dul? Alhamdulillah. Cek eling rene to. Paling kok ancang-ancange bangga jajan ujug-ujug kok sedoprok nek kono. Oh, bocah. Pilih jajan wis penting apa kuwi? Jenenge kanca pangah kelingan temen. Aku lho 3 dina ndek kowe tutupan ning lawangmu. Lagi ngepethuk. Jane minggat nanti mon. Golekmu angel. Terus tak golek jajan ya, Mon. Iki paling enak mon iki. Enak mon iki. Kira-kira besok nganggur gak mon? Nek nganggur, dan acara bulan ini besok, oke? Ini warung londo setengah hari loh mon. Kan ada kata-kata yang cah nom saiki loh mon. Boy, ubur-ubur kan lele, golek rondo le, ya udah loh mon. Wong sing dipikir kerja ngono ae Dul. Sing rondo ae. Objek liyane ngono. Awake iki gak iso yo sing muda saiki yo ngono. Ade gawe ide liyane rasa. Titik rondo. Wis sing biyen. Oh, idul mabuk sik. Mati kopo Dul? Jangan nek. Godhog banyu apa-apa, jangan ketinggalan ngono kuwi. Enak aja semua. Jadi mati kompor apa ngising teman iki. Oh, gimana? Tak pamit aku. Itu enak, seneng aku ya. Mon, pamit aku. Entah ini sawi men to kowe iki. Lha apa tak susu ae kowe. Aduh, kok gimbal ki apa? Mesti kelakuanmu kuwi. Sik, nang ngono. Tak tambahi turane riyo iki. Kowe mesti seneng tapi sumpet nang omah aja ning kene. Geger ning kene kok. Can man. Koyo ijek ta canmu. Ya wis. Apa suwun? Opak iki gede. Jajan tak balekne dijoli mecon. Kemudian jenrang bina. Iki tak sumpet ning omah malah mlempem to. Tapi nggo korak sumpet temonan.
Temon ae. Ora. Wah. Loh, mata nih gundul tambah sumet neng kene tambah. Sokor mo. Habis. Salah nyanyi.